Rejo tangan Rejotan dari Pitar Timur cilik kurang-kurang bakal gede yura kokian bakal yo hingo sing lali dewa sing kecuwodono hingo sing dadi bandan hingo sing dadi awu sementing jamuni ora kleru yo lebokno mas peke ye carane langkahe dingi reng piye kabeh kanca kabeh bolo iki ora permusuhan ning persahabatan menjalin persahabatan Karyo Manggolo awas Kang Parjo dadi kembang siapa kembangnya dicepane set ingkungnya ditoto sajene MC ini ditoto selamat sore kepada Kapolsek Panggung Rejo. Sekali lagi saya ucapkan selamat sore kepada Kapolsek Kecamatan Panggung Rejo. Matur suwun rawuhipun dan juga yang sudah ikut serta mendukung menjunjung dan juga mengasisi memberikan izin pentas seni tiban dan juga yang sudah membantu keamanan. Matur suwun Pak Kapolsek Kecamatan Panggung Rejo Kabupaten Blitar. Sepuh kadang sepuh Pak Mahmudi lek sepuh kadang sepuh Pak Mahmudi matur suwun Mas Peke masih matur suwun Blitar Timur yo ki podo janggungi podo dedeg biadegi podo kentute Mas Tony jane blenten no suwa peresotan karo Kang Jemil Kadirin dari Jalu Mampang Sembon Kanigoro. Yo ora apa-apa kene yo guyu ora kene yo guyu Mas Tony dua kali cambukan kurang satu kali cambukan keamanannya tetap terkondisikan Bapak Isul Bapak Isul keamanannya tetap terkondisikan hati-hati jago gede jago ganas ki singo barong songko pojok Mas Tony singo barong songko Jalu Mampang yo Kang Kadirin ora popo iki lho pecutamu sepira bote tak tampone iki lho yo Mas ditamani jopo mantrane budal kon karo bapak biyunge angel ya ngono kuwi wes ping 3 matur suwun salaman Mas Tony ki podo gandengi yo podo jangkunge iki yen liwat aku kelingan hubung gawe yen aku leren ning cagak kebagusan warna abang tondo isih prawan jenenge gubuk asmara yen kae aku aduk tresno tanpa bantal tanpa kloso bot abot ki pendekar berkucir
Singo Barong Bawi dari Macan Putih Temu Tulungagung persotan karo Mak Nuruddin dari Jalu Mampang Sepon Kanigoro. Persiapan untuk rolling wasit yaitu Mbah Bandi yang dari Satrio Samudro. Sekali lagi Mbah Bandi yang dari Satrio Samudro bersama Bapak Tomo yang dari Wisanggeni. Rumah dimohon untuk naik di atas panggung untuk rolling atau menggantikan wasit. Lagi kepada Mbah Bandi dan juga Bapak Tomo yang dari Wisanggeni. Dengan rumah dimohon untuk naik di atas panggung. Saya merati Monggo Tomo dari Wisanggeni. Karwo Bapak Isul kawanane tetap terkondisikan nggih. Op saudara. Hop. Nggih. Ngapunten ingkang kathah Pak. Ngapunten ingkang kathah nggih. Pak Nuruddin Pendekar Berkucir nggih. Saking Demuk, saking Jalu Mampang nggih. Ngapunten ingkang kathah. Iki disuting karo YouTuber nggih.